Srire mendino update status sampe bojone. Anjene bojone ganteng. Mendino dicai selfie terus update status mek bojone. Aku update status pisane ah. Foto. Wala dek, lah kok fotoku mbok crop, mbok ilangi. Heh, isin ta sampean duwe bojo aku. Malu wae sampean duwe bojo bogan. Kok iso fotone bojone di crop. Ngono iku ya apa sih, Dik? Dik, wayahe bojone sing ganteng iki lho, Dik. Didudu-duduno. Mas yo bogan aku biyen yo tau ganteng, tau keren, koyo jungkok iku lho. Saya kira biambil awakmu 10 tahun mbok pulau soro mali bongkok aku biar aku putih dek resik saya ini gara-gara sampean jaluk duwe belonjo ae lu aku mali gosong sobo embong dodol bakso ya lek bojone Sri ganteng resik putih bersih nyambut gaene kantoran gak tau caring gak tau kena panas matahari. Lah aku bendino nutuki rombong bakso golek duit guys sampean wingi sampean lapo pasang status iku eh siap TT suami minus bogang cari yang gigi full set kok iso bojomu mbok posting guys status koyo ngono sih Dik sampean wis bosen adik ambek aku Dik eh wis jenuh ah wis wale ah biyen pas ganteng-ganteng kuwe sampean mas sampean kok ganteng banget mas sampean kantil terus karo aku saya iki sok foto nih wong lanang di crop le update status gak dikatut no fotoku bisa ojo delok ibu joni Sri ya dik ojo delok status Sri maling gara wong pengen tukar tambah bucu lah kok bisa aku katanya buat tukar tambah no sih dik eh kate mbok tukar tambano. Kate golek ya apa sampean? Kate golek sing ya apa? Heh? Kurang apa aku iki, Dik? Kurang apa? Terima TT suami minus bogang. Ya ngono kuwi, Dik. Lek sampean terlalu kepo ambe kehidupane wong. Astagfirullahalazim. Ha ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Dik. Wis sabar-sabar wong lanang anjene bojone sering ganteng kok wah Sri update status mana rek opo iki statusnya cucian segunung punya suami gak pengertian gak mau bantuin. Apa mas no aku ket sadar lah aku ganteng eh nguasno bojone Sri ganteng gelem ah mbak ngumbai dastere bojone gelem ah bojone Sri ora kira gelem ya mek aku tok bojo sing gelem ngumbai dastere wong wedok ngono ku wayahe sampean bersyukur Dik alhamdulillah de bojo koyo aku gak isin raine bojone dilangi update status di crop ora diakoni ngene iki lho
dastermu, gombalanmu, si mbak yo aku. Uang iku ana kekurangane, kelebihane. Bojone Sri paling ganteng-ganteng yo males. Aku masih yo buokan yo sregep golek duit, sregep mbah-mbah. Disyukuri, Dik. Kabeh wongku gak sempurna. Ana kekurangane masing-masing. Ngerti ya nek dikandani wong lanang? Bojone malah kate ditukar tambahan. Sing untune full set. Dik, Dik.